Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitabah Khiyadur Rabbihin fi ma'rifati ma'ani riyadus salihin. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah. Sehat waras lahir batinipun, selamat saking balak wabah musibah. Saya jembar kathah barokah rezekinipun, saya kuat iman islamipun. Hasil kasembatan hajatipun kaijabah doa-doanipun. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fiddaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Ngaturaken undangan ngaji atas nama saking takmir masjid Al-Munan Dukuh Gowoan Sabdo Dadi Kulon. Seneng aneh kok data aneh-aneh. Pokoknya mengke ngaji bareng-bareng ten Dukuh Gowoan. Maca kitab, pokoknya ngaji ini maca kitab. Kitabe apa wong iki agi arep pisanan engko bengi. Lek ngaji niku agi arep pisanan engko bengi, engko tak golek sikik kitabe. Lek golek nanti kelitian ning pasar kelitian. Kepadake ngomah kae karek milih. Keaturan tindak rawuh awet saking kerawuhan panjenengan sedaya tamir masjid ngaturaken sanget agunging matur nuwun atas nama sedaya tamir. Mangke dalu. Ditekan ngendi iki lek ngaji? Bapak apa ya kaya? Dipacit. Ya wis nek entek. Ora ana jog-jogan nek iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Hudzaifah saking sahabat Hudzaifah radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa sahabat Hudzaifah. Ngendikane salaitu salat sapa ingsun dadi makmum. Ma'an nabiyyi sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zata Lailatin ing dalem siji wengi. Imame Kanjeng Nabi nek imame salah satu makmume sahabat Hudzaifah. Faftaha iftaha faftataha mongko ngawiti iftitah mongko ngawiti sapa Kanjeng Nabi Al-Baqarata ing surat Al-Baqarah. Kanjeng Nabi imam ana ing dalem siji wengi surat sing diwaca rakaat awal niku Al-Baqarah. Nek jenengan sing dadi makmum ketoke salat imam rampung linguk mburi ra ana wong. Ra ana wong. Bubar. Surat terpanjang niku Al-Baqarah ya masalahe. Paling dawa niku Al-Baqarah, telung juz e. Al-Baqarah dhewe-dhewe telung juz kok. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, ingsun Hudzaifah. Ngucape yarkangu bakal rukuk sapa Kanjeng Nabi ngindal miati ana ing sandinge 100 ayat. Sahabat Hudzaifah niku neng ati ngucap, neng ati le ngucap salat kok le ngucap neng lambe. Ya wis kaya jenengan lah angger muni imam maca surat sing dawa neng ati jenengan batin, neng ati jenengan grenengan. Wah, suwe tinggi. Sahabat Hudzaifah ya iki engko ketoke le rukuk nek Kanjeng Nabi oleh 100 ayat. Oleh 100 ayat agi rukuk. Ora dirampungke, ana dirampungke saya anu kok ya makmume. Saya gemremeng kae. Suma madha nulu tumuli terus sapa Kanjeng Nabi. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ngucape yusali salat sapa Kanjeng Nabi biha kelawan surat Al-Baqarah fi rokngatin ing dalem sak rokangat. Iki ternyata oleh satu sayat ki ora rukuk. Isih terus leh maca. Wur urung rukuk eling. Ketoke iki engko le maca Al-Baqarah ngantek rampung, le muni ngono kuwi ya kan. Liyane ketoke ya grenengan. Sesuk ra mangkat aku. Kesuwen. Yes. Kesuwen. Selak ngentasi gabah. Sing siji ya aku ya selak ngekum sandangan. Selak nukoke bubur anakku. Wes pepak lah, alasane pepak banget. Sekarang sing paling dijodoh niki nek kaya awake dhewe inaak ta ina. Surat paling cendhaki ming inaak ta ina. Kul huwe rada dawa titik lah inaak ta ina rak cendhak. Wana lho salat Jumat imame teko keri
wis disendu karo makmume inah mawon ya mengke ngono ya ana lho. Walah-alah makmum kok ya pesen iki lho request. Wani-wanine makmum kok request surat iki lho ya. Mengguyu dilalahi imame rada guyu nek imame rada mutungan nggih sampean wae sing imam ngono ra. Mula nek nggon salat terus surate sing diwaca dawa itu sakjane karo Kanjeng Nabi wis dicontohne ning gandeng umat ke akeh pepak kahanane ya pepak ya secara umur dhewe ana sing tuwa, ana sing sedhungan, ana sing enom. Terus kahanan fisike ya ana sing fit sehat banget. Ya ana sing rada gering-geringen. Secara fisik ana sing boyoken. Bot repote kahanan ya ana sing sibuk. Ana sing kokean gawean, ana sing duwe PR, gawean ngomah sing urung dirampungke. Kuwi wae gelem meksa nang masjid iki wis istimewa, gelem jamaah niku wis istimewa. Tapi ya rasah grundelan nalika imame maca surat sing rada dawa. Ora usah grundelan wong karo Kanjeng Nabi kan mbiyen wis dicontohke kok ya ngono kuwi iki. Mula takmir-takmir masjid ki bodho nek ngangkat imam ki sing ra hafal Quran kuwi lho, ora mesti surate cendak-cendak. Dadi nek ana warga kok hafal Quran ra usah dadekke imam. Iki ra usah lah apa hafal Quran engko dawa-dawa engko ngono. Tapi biasanya nak hafal Quran ya surat sing waca Ar-Rahman, surat sing diwaca As-Sajdah, surat sing diwaca Muhammad, surat sing diwaca wae wis ngono kae dawa-dawa. Ora hafal Quran tur rada tuwa, wae iki engko sing diwaca mesti wal ngasri. Sedengan nek wal ngasri kelase makmum-makmum kok ngene iki sedengan. Yo rakaat awal wailul. Rakaat kedua wal ngasri. Rakaat awal inna angzalna. Rakaat kedua alam nasroh. Barang ngaten-ngaten niku sedengan-sedengan. Nek Kanjeng Nabi jan Al-Baqarah wutuh diwaca sak rakaat. Puas tonjo pokoke. Nek ya kelase makmum sahabat. Nek Kanjeng Nabi rawuh nang nggon kalangan kok ngene iki ngono ya wis ngerti kok ya. Ora mungkin Al-Baqarah didelok iki Kanjeng Nabi iki ngerti jaba jero. Mirsani ngono ki ngerti kok ya wuh iki watake keset-keset ngono ya dong kok ya dong banget Kanjeng Nabi niku kuwate semene ngaten niku wis ngerti kok sing diwaca nggih ming sing cendak-cendak iza zulzilatil ardu zilzalaha kae iki sedengan rakaat kedua ngono ya iza ja anasrullah famadho mongko nerus sapa Kanjeng Nabi fakultu mongko gemremeng sapa ingsun Hudzaifah gemremenge yar kangu bakal rukuk sapa Kanjeng Nabi biha kelawan surat Al-Baqarah tenan gemremenge sahabat Hudzaifah ketoke iki engko Kanjeng Nabi le maca surat Al-Baqarah pol rampung agek rukuk. Sumaftataha. Tumuli ngawiti sapa Kanjeng Nabi An-Nisaa ing surat An-Nisa. Rakaat kedua manut urutan Quran kae. Sing diwaca surat An-Nisa
Wes, sing buri. Wah. Nah, ini rokangat kedua surat Nisa, gak surat Nisa ini podo karo surat Quran terpanjang kedua podo karo sing paling dawa Al-Baqarah ngisore An-Nisa ini dilumpati wae apa ya hadis iki ya. Le arep nyonto berat karena nek kudu nyonto iki imame sing apal Quran, sing apal Quran. Makmume iki nek arep nyonto iki ketoke wis ora ana sing gelem iki kok. Wis ora masuk kabeh. Upamane salat kok dumumke niki mengke salat anu salat maghrib salat isya ora maghrib. Iki mengke salat isya rokangat awal Al-Baqarah, rokangat kedua An-Nisa. Wah, mbok nek ana sing teko. Aku salat ngomah wae. Ora ana sing teko. Kanjeng Nabi rokangat kedua surat Nisa faqara'a. Mongko maca. Sapa Kanjeng Nabi ha ing surat Nisa. Maca surat Nisa ira kangat kedua. Rampung salam karena iki dilalai salat sunat to ya. Sumaftataha tumuli ngawiti meneh sapa Kanjeng Nabi alangi merona ing surat Al-Imran, surat Ali Imran. Faqara amangka maca sapa Kanjeng Nabi ha ing surat Ali Imran. Yaqra'u hale maca sapa Kanjeng Nabi mutarosilan. Hale alon-alon. Itarosil. Ro kangat awal nenggon salat sunat sak banjure. Surat sing diwaca niku surat Ali Imran. Gek le maca mutarosilan alon-alon. Jan alon-alon. Kaya nek nang kene imame sepuh kae. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath. Stop buat yes. Wis nganggo watuk barang. Gek suarane rada groyok. Makmum sing mburi cah nom rada ugal-ugalan. Mbok leren, Mbah. Tobat alon-alon. Iza marra nalikane ngliwati sapa Kanjeng Nabi bi ayatin kelawan ayat fiha. Kang iku tetep ing dalem ayat tasbihun utawi tasbih. Nalika maca Ali Imran alon-alon tekan ketemu ayat sing neng ayat riku ki kudu tasbih. Sabaha mongko maca tasbih sapa Kanjeng Nabi. Dadi nek pas ketemu ayat sing lafate kon tasbih kae mandek terus subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah ping papat dindek dileti tasbih kuwi. Nek jenengan kan ayat sing unine tasbih karo ora iso bedake. Waton diwaca terus wae le maca diseret-seret to. Ora nganggo dawa cendhak tesdit ngegwet
utawa nek ra ngeget ya diidghamke berdengung kae ora swaton seret-seret. Kuwi ora pas salat le maca kowe. Apa meneh pas salat? Ora salate le maca diseret-seret. Rampung kuwi terus rewang. Loh rewang. Ayo engko arep ngomong kok ya. Kancane rewang takon kok radiawan jenengan le teko sak jus iki kok ya nek kula iki. Kula iki angger bar subuh kae iki maca Quran sak jus kok nggih. Dadi nek kon mruput ra iso. Niku wis mlaku 5 taun. Nah yo gaya ming umuk ini iki. Maca Quran diseret-seret e wis umuk nang rewangan. Buar kuwi malah ngece nek jenengan ra kuat lho istiqomah kok aku ngene. Lho buat ngleling tenan kemayu tenan. Kemayu lah nek rewang ki ra gaweane wong wedok iki sing maca wong wedok kok yo. Wong sing rewang wong wedok nek sing lanang ora rewang kok kuwi. Jonah kok bar subuh maca sak jus. Tangi ndak minggu esuk iki wis kepeksa nek wong lanang. Asline rong tangi asline. Tapi nek dulur-dulur ngaji iki wis kulino esuk tangi dadi aman. Ning ya kulino ra deres. Ya kulino ra deres, terus ya aja deres kok ya maming dosa engko. Wong kleru kabeh. Deres iza jaa nasrullahi wal fath. Sing dawa kan jaa. Iza jaa nasrono kok ya. Ana iki ngantek terus ya iza jaa ngono san. Dadi diwalik-walik je. Yadkhuluna fi dinillah yadkhulu. Ning nek jenengan ora ning lekasi sayadkhulu ngono kok ya. Kudune yadkhulu ning jenengan ngatutke sayadkhulu. Padahal sine niku ki melu kata ngarepe. Dadi melu nasa yadkhulu ngono, nasa melu anasa. Melu makna anasa menungso. Kok jenengan katutke tak petil neng saya dahulu lah es mengeruwet minyak. Wal fathu waro aitan nasa. Waro aitan ingali soposiro anasa ing menungso yathuluna. Hale podo melebu sopoporo menungso. Fidinilahi ing dalem agamane Gusti Allah tadi an-nasa waro'aitan nasa yadkhuluna fi dinillah afwajan halu berbondong-bondong. Jadi nek nglekasi pedotan ayat sing neng kono niku ora asli pedotan kan leng nglekasi dadak maca ngarepe titik. Niku nek nggon pas izaja jenengan ling lekasi kudu yadkhuluna aja sayadkhuluna aja kaya waraitan nasayadkhuluna ta abar kuwi kudune sing bener yadkhuluna fi dinillahi afwaja yadkhulu ora kok sayadkhulu aja nganggo sa. Ning ya wong ora ngerti pedotan kata gek ngegungke kulino. Hah kulinane ngene kok lho kok kulinane. Nek diomongi dibenerke kok malah nesu. Wong kulinane ngene kok dowa-wai wae lah itu. Wong angel lho ngandani wong wedok iki angel lho. Maksudnya
maksudnya bener kele maca Quran lho. Iki-iki ngerbuk wacanan Quran kok. Oh, bengok-bengok. Di tafsiri nganggo tafsir sing liyane. Iki-iki ngandani masalah maca Quran, orang ngandani masalah-masalah harian. Nah, harian iki wis do apal, ora usah diceritakno, apal. Lho wong lanang-lanang do wadul karo aku kok. Mumet e kula Pak, padha aku ya ngono wae. Gah nek kon ngrungokke. Ameng arep ngrungokke wong curhat iki wae. Angger padha ngono ra terus ra terus le cerita aku. Dadak mumet dilakoni we engko wis rampung kok. Rampung pripun lah ya nek ra kono sing mati kowe sing mati aku. Mbangane angel. Ya repote nek ra mati ning mah setruk kuwi ya. Mah repot iki. Wa iza marra lan tetkalane ngliwati sapa Kanjeng Nabi bisu alin kelawan ayat penyuwunan. Dadi ana ayat sing nang kono iki nglafatke penyuwunan. Sa'ala mongko nyuwun sapa Kanjeng Nabi. Ning ya makmume dodong nek kuwi iki ayat penyuwunan, ayat njaluk, ayat doa. Mula mandek set ngono iki tuh meneng wae. Meneng wae iki do ndonga ning ati. Masalahe salat lho iki. Terus do ndonga ning ati kae. Iki Kanjeng Nabi wae nglakoni ngono kuwi. Wah iki ayat njaluk. Ngerti nek Kanjeng Nabi meneng wae ndonga, makmume ya oh malu meneng wae. Ning atine ya do nyuwun. Ayo makna-makna Quran nek para sahabat ra ya mestine dodong to. Kersane ayat iki apa? Kersane ayat iki apa? Ngono kuwi dong, mula terus do meneng wae karo do ndonga. Ya Allah. Nek cara awake dhewe ngono ya ning jero ati ndonga. Paring ana sehat ya Allah. Loro ra mari-mari. Ya Allah kula mumet. Ra cecekel. Nek sing putrine cecekel minggu iki, ya sing lanang iki. Sing lanang iki jan mengkur wingi sore kae le cecekel. Wingi sore cecekel bar magrib ulungke saiki iki lho. Aku iki lho le tengok selonjor iki rak. Wes. Kuwi nang garis teng klenyer lho. Wono sing ditakoni sandinge iki le jawab sengak kok. Minggu-minggu kan nanti kok mau diar arpen. maksudnya mau dari arep turu wi lho mingen. Lah nanti memang kok ya bisa. Wong ra cecekel. Iki lagi neng sarsapi wae klithikane gayeng ora. Padahal model contoh-contoh lah. Katakan saja contoh-contoh. Iki Kanjeng Nabi wae nyontoke ketemu ayat kok maknane njaluk, meneng wae do kon donga. Iki engko iso dipraktekke baik ing dalem jerone salat maupun pas maca Quran ning jabane salat. Mula pas ndres Quran kok ketemu ayat, sing ayat niku ki makna njaluk-njaluk, jenengan mandheka donga sike. Nek cara etika, cara adabe gilo karo ayat dikon njaluk ya jenengan langsung praktek. Wong karo ayat dikon njaluk tak njaluk. Njaluke ro Allah. Paringono istiqomah ling ibadah ya Allah.
tuntun ati kula ikhlas ya Allah. Ngono kuwi nganggo Jawa ning ning jero ati ra apa-apa. Nek pas ra salat iki engko ora sah ning jero ati dilafadke ra apa-apa. Pas ora salat maca Quran kok ketemu ayat njaluk-njaluk jenengan mandek ndonga ya Allah. Malah kepara lafate biwasilati hadhil ayat ya Allah. Kelawan wasilah tawasul lantaran ayat niki ya Allah, mugi panjenengan maringono kula saged istiqomah ling ibadah ikhlas atine ayem tentrem nrimo sing dijaluk sing ngono-ngono kuwi kok ya. Uga njaluk apa jenengan iki malahan? Njaluk iki wis ming istiqomah ling ibadah. Terus engko nek istiqomah dilengkapi ikhlas atine, sebab sing paling cocok iki ikhlas atine. Niate apik, bentuke apik, atine apik. Karena memang kuncine iki nang nggon niat. Lah niat iki gaweane ati. Maksude sing kudu temandang niat iki atine. Ning yo aja ngawur, kadang kala jenengan iki niate apik. Lemuni kabeh iki sing penting niate. Niat karo amal niku kudu cocok kok ya. Nek ora cocok ora dadi engko. Cocok sing kula maksud iki bentuk amaliae apik, niate apik. Ning nek bentuk amaliane elek kok diniati apik ya ora dadi kok nggih. Ora dadi. Misalkan nyambut gawe iki apik gitu. Bismillahirrahmanirrahim ning ati niat, niat nyambut gawe. Apik niku niat nyambut gawe. Jebul nyambut gawe ini maling. Lah iki mbok niatono apik ya ora dadi kok ya. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nyambut gawe. Ini jejer karo kancane wile bismillah ki ya seru sih. Mlaku bareng karo kancane bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nyambut gawe. Kancane takon nyambut gawe apa? Lah rak maling to, lha muni wae ta. Berarti ora ngawur kok ya, antarane niat karo gaweane iki kudu padha. Sing kula maksud padha iki apik kudu apik. Aja kok niate apik gaweane elek aja. Mula nek nggon gang sing sakniki jenengan niku teko nang majelis selawat bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ngaji ora dadi, ora ketemu wong nang kono arep selawatan kok. Kok niat ingsun ngaji. Engko digoblok-gobloke jenengan kok ya aja ngaji, wong ora ngaji kok ngaji. Mula kudune bismillahirrahmanirrahim niat ingsun selawatan, tadi kudu sinkron. Saiki terus gebyah-uyahe terusan. Oh, ngaji, ngaji, sholawat, sholawat, mujahadah, mujahadah. Tadi dicetakke iki acara apa terus diniati cocok jumbuh karo acarane kuwi. Ora ming waton kok nggih nek waton tetep ming ketok gobloke. Rokib le nyatet angel. Ketoke musyawarah rong atit kowe po aku iki ngono kemarin. Malah dadi musyawarah wong gara-gara jenengan niate karo amaliae ra cocok kok. Niate wajib, amaliae sunat. Ra yo tobat to iki. Niki lho sing kula maksud kita cerdas, sing kula maksud kita itu pinter. Kuwi men supaya kabeh iso dadi, kabeh iso pas ngono lho. Dang ta niki? Wes niki sikik jamin teh. Wektune maksude iki wektune ora cocok. Muga-muga niki dadi penyemangat kita, harapan kita saged istiqomah le ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdahu wa fi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.
ya Rabbana lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin khatamin nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, paringono kita ya Allah pitulungan saged istiqomah le ngaji le ibadah. Paringono kita sedaya ya Allah kanugrahan saya kuat iman saha Islam kita. Paringono kanugrahan saged sowan wonten ngarsa panjenengan beto iman Islam ingkang sampurna. Dadosna ati kita ati ingkang ikhlas ya Allah, ati ingkang sabar ya Allah, ati ingkang tansah nerima dateng peparing panjenengan. Tebihna kita ya Allah saking ati ingkang drengki, saking ati ingkang iri, saking ati ingkang boten saged nampi napa ingkang dados peparing panjenengan ya Allah. Ya Allah, paringono kita nugroho rezeki ingkang gangsar, ingkang kathah, ingkang barokah. Dadosna keluarga kita ayem tentrem, anak putu kita soleh-solehan, awak kita sehat waras, pungkasane khusnul khotimah, bejo selamat dunia dugi akhiratipun. Rabbana zolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup ganti doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.